ance-ance eng mucu eng ri. Jangkah mumus pro, lan kedalen ucapmu, semune amung ngecemong handal. Hanggung antalem durung rumangsa ayem lamun durung nyumurupi sira urip kebak kamuktan dimen dewaning kabagyan tansah sinanding lawan jeneng sira pusaka nomu sira sungki ya iku Suman pandongane pun ibu marang jeneng sira muktiya kelawan pawongan kang tulus tresnane marang jeneng sira yongke sira putu miseso jagadmu kabagyan putu sira gayu putu sira gayu nadyan dadi klilipan Mario.
gue nak kape nareng kene. Weh, dan wie, kabul kau serane. Anggonino tautos niti brekso saya boreng Maduro. Wie cuma saya lepat yang neng samudro parang sami kokorat. Astunipun bakat karena kang pat kok tampi meniku. Eneh kalian kasunyatan itu orang. Kocong ngawu kawas semua. Wes sedo melo melo yang Tony Manduro ono saibor. Lagi sopan cep kau yang ngudi kebiasa semua. Meniku lores panci. Kathah Lalendro ingkang sampun mapan wonten ing Pulau Semanggi. Menika amung ngestreni anggenipun Pandhu badhe amboyo ngiprita to. Lho. Lho, kok kaya mangkono wis, Pak. Tegese Mandura gawe sayembara weh. Malah tundane gawe kuciwa, Suman. Lan kok dusta ten. Ing ngatasen Lalendro laku amunnya setelah mungkin Sunan Korat paduka ketak bekal siwane atiku. Bah! Menduro, Menduro. Penegaramu sekti setya dhewe lho. Ngasorake derajate ratu. Bah ngawon. Ora mangenteni. Sopo Menduro? Bah! Nyepelake. Ini wong Menduro. Thank you.
mongko sing gawe kita sampun ngelingaken dumateng pati. Kang pati kuwi pinipun kosatriya sampeyo kang pinipun pandhing menawi mongko apa ora. Kapten Pandura Pikatoso pun patuko ketah patus cor kangge nambak sungkawaning pawongan meniko raten moningke raten awet meniko saketipun wastani potang nyopo pramilo sampun ngantos lelampan puniko ngembet gesang patuk koraten yo seneng sira sakloron bakal tak boyo tak wiyak piwaraning kamulyan saperangan wetu ing trah ngastimu seneng sira iku sapa kula kendhari rat kula suman lumantar Narasoma saha Gendara
masraken Dewi Matrim saha Dewi Gendari dumateng kula Kakang Mas. Bejo bejaning wong urip ora kaya jeneng sira yae ananging Kakang Mas. Kula minangka rai patuku. Kula boten batin pentel kemawon. Kawuningane patuku ingkang dereng kathah jalaran ingkang dereng saged loro nitrah parata pramila Kakang Mas. Kula aturi patuku amiji wanita ingkang sampun kula boyong Kakang Mas. Pancen luhur kebuden Yai Pandhu. Yo pun Kakang bakal amiji salah sawiji wanut yo kang bakal antaraning wanita cacah telu amung sawiji kang dadi netra tanpa wilangan tumraping Destarastra karosaning Barata saya Kuncoro jeneng sira ngono sapa menika Gendari Kakang Mas trah saking Kendoro Desa. Gendari ngomongake jeneng sira kang bakal dadi panyambunging sejarah tumrap ing Destarastra. Kalawan pabongan kang bisa
mbok kendhang. Sampun ngantos paduka menika amblom raos. Sampun ngantos paduka menika muwuh pakan. Suman ingkang sagah tiyasa. Sagah tiyasa pun minangka padhang lelampahan paduka kakang. Sedaya menika awit saking pakatining Pandhu ingkang boten terwaca niat kamulyan paduka kakang. Tatamtu ing benjangipun para putra-putra Pandhu kados satru bebuyutan paduka kakang. Banjur putraku. Pasrah dateng Suman. Kula ingkang damel karti sampika supados para putra-putra paduka menika andhaing pawono. Kula ingkang anggla wentah supados dados manungsa ingkang kiyat. Ora satriya ingkang saged ngregem jagat jagating praja Ngastina kakang. Asungkara.